Awas sirane. Bener Jess. Laguna khusus kanggo Bundai Ayu sing dari Singapura. Kanggo Ibu Oon tuan rumah. Kanggo Bos Ikil, Bos Sate Kikil. Kanggo Nok Nenek sing dewarjo siket Nok Puja. Mama Yuli, Mama Yuli, siapa Mama Yuli, Mama Yuli, Ama Haji Adi, siapa kak? Ayah Putra, Ayah Putra, Ayah Putra. Mama Yuli, Mama Yuli, Mama Yuli, Mama Yuli. Kanggo nok meme, nok meme, nok meme. Ayah Putra, atur nuwun kanggo Bundai Ayu sing duwe Singapura, wong sing paling sayang. Kanggo Ayah Putra, kanggo Mimi Hajat Carini, Aa Jani, Ayu Epi, kasir kaune dadan. Sing duwe sakti kabeh, Kang Kadewahan, wong sing paling sayang. Sapa nyaman? Mama Yuli. Mama Yuli. Mama Yuli, Mama Putra, wayang temen yen kula ora laksana, blisida kawin karo pilihan cinta. Siapa maning? Bos kulit bacin, bos kulit bacin, bos kulit bacin, bos kulit bacin. Bos kulit bacin duwe kematelan jampi apa sampai pula ora berdaya kakak jangka ada menuju bisa khusus kanggo Mami Janet dong sing paling sayang. Bos kulit bacin. Kanggo siapa ang? Bos kulit bacin. Monggo Rias Tor. Bos kulit bacin. Kanggo sing duwe Rias Bos Tor. kulit bacin. Kanggo sing duwe Rias Tor. Kanggo sing duwe Rias Bos Tor. MTN. Kanggo sing duwe Bos Rias MTN. Tor. Bos Sing duwe MTN. Rias Tor. Bos Sing duwe MTN. Rias Tor. Bos Kanggo MTN. sing duwe Rias Tor. Kanggo Bundai Ayu. Duwe Rias Tor. Sing duwe Kanggo sing Singapura. duwe Rias Tor matur kesuwun. Kanggo sing duwe Rias Tor. Kanggo sing duwe Rias Tor. Kanggo Mama Putra. Julias Tor, Julias Tor, Julias Tor, Julias Tor, Julias Tor. Dibuang tengah Dalan. suka mati kembang orang. Kanggo sing duwe Rias Tor matur kesuwun. Bos MTN, Bos MTN, Bos MTN. Wis ke malang demen sampean. Yen beli kelakon bisa edan. Kanggo Mama Haji Upi. Awak gering beli kurang mah.
Kanggo Mama Putra, Mimi hajat carini nok cinse kanggo ayah sing Silvi duwe sing tata jeruk, mana saya kanggo khusus Bunda kanggo Diana, Bunda Ayu sing duwe Singapura sing duwe sakti kabeh